Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya sedang berada di acara Anniversary Wonosari Truk Lovers yang ke-1, tepatnya di Pantai Parangraju, Kecamatan Kanigoro, Kabupaten Gunung Kidul. Dari WTL Wonosari Truk Lovers. Ini acara tentang apa ya, Mas? Tentang anniversary. Ulang tahun. Ya, ulang tahun. Panitia ini tentang anniversary nih. Langsung saja kita gerebek, kita absen truk apa saja yang ada di acara Wonosari Truk Lovers. Ini ada Sadewa Trans. Ini truk asal Wonosari tapi platnya Adi. Armada baru buatan karoseri Bismopro asli Gunung Kidul. Ada anti gibah Arya 117. Ini sing desone dhewe Wahyu Audio. Punya saya Laka, hampir sering ketemu Rainan. Rombongannya Arya 117, truk asal Wonosari. Arya. Truk Giga Akta. Helga yang terbaru, Elgersta Family, sahabat manja Mojopahit. Iki sing nulung aku pas laka wingi iki. Iki juragane iki sing nulung aku pas laka wingi. Deret-deret saka dandeles tekan ngomah. Apa iki juragane lho? Garapane Mojopahit. Gosok kali satu ya bos ya. Ayo. Ini bosnya Dewi Bismo Putro sing engkel lagi digoneng Rebeka Sekuat Tira. Senajan orek-orek dia tetep boys ya. Pernah viral di masanya. Senajan orek-orek tetep armada niki ya, ora umum. Wonosari Truk Lovers kali iki. Iya armada ini di sini. Dak besing sing sering dibawa Mauricio. Juga AB 8862 RA
aku. Payu kan aku Dri, sampai Nengkel. AB. Maaf video tidak semenarik dahulu karena ini sepenting video keadaan kong ini ya diupload saenake. Waduh. Duit iki melu nulung aku wingi nggih. Saiki bagus wingi elek iki ya iki. Itu kang njaluki duit. Kira murup. Konek karo Dep-depane lho. karo kono. Entuk es dina iki, Mbak. Ya sing ngetos Itu kang njaluki duit iki ya. Adikku ra welek. Ya wis ra ngono.